anggenipun bangun kayangan kedah mawi srana jamus klima sada songsong tunggul naga. Utusan Petruk kalih Bagong ambak mung sak Petruk Bagong. Ah niku nek gelem nesu pun ngedapi-dapi. Keparengipun sinten malih menawi mboten murid kula kinasih anak Prabu Baranjana. Kepareng riki lenggan mangke kula suwuni pitulungan. Petruk Bagong wekdal riki lenggan mangke. Mangsa bareng dateng jenengan ndika. Mang pateni cah loro. Sepinten bangganipun lare gedibal kalih. Ndika mboten perlu kuwatir malenggah. Kula ingkang badhe ngadepi Bapak Penemban. Hush! Petruk Bagong keparat mungsuhe Prabu Baranjana wong gedibal 29 sepiro bangkamu tanding kelawan aku. Hop. Push. Ho. Tetapi demrobawaning ratri sasada manjer kawuryan lan kuciwa memanise manggap srineting dalu wangune negara Ngamarta duwe ngon-ngon munyuk sapa iki wong Kendali Sada Anoman aku. Kethek bisa tata jalma ora idep. Petruk Bagong dadi srana. Nggonku ngentasake penandange guruku Reksi Durna. Ora perlu nyumbari Petruk Bagong anane amung Anoman. Kaliwani apa wani? Lho. Kowe dadi bebetenge Petruk Bagong ora idep. Ngake dodo ayo ompong perut jambul wanen kumlawene tanganku nyenggol ndasmu yen ora pecah tak sembah yidridran watap banjur bongko kowe sugih kendel Bondowani munyuk kaya dapurmu nantang marang ratu. Kowe mung gedibal tanding kelawan aku Ranggandra Sepruma. Oh, iya. Ayo tangi. Waduh. Bat. Ay, wayah. Setan parat munyuk ya dapurmu Yan, ayo cekel nggo dolanan bocah-bocah wingi sore gembelo ndasmu dadi apa yo parat cerewet ngalke dodok